Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Boyan. Enak-enak ngopi. Lagi apa ki? Iki sira lagi apa? Ngopi. Iki jarum kudu dole ya. Oh, di sira-sira. Waduh, rupane ki. Dewekan bae nongkrong-nongkrong dia. Iya, itu lagi. Lihat lagu. Nek lagu apa ki, Kang? Ya, Sing enak-enak rupane sing sedih ki bocoran lagune ki. bocoran lagu ya. Iya. Ya, bakal sedih lah penonton mah. Heeh. Bakal Jadi coba dibocoraken rupane sing lagu-lagu sedihnya sing arep ditampilaken gini Kang Boyan ki priwen gini Kang. Lagu sing sedih-sedih kak ono iya. ngajak KB ya. Ya ajak kabeh wis padu-padu nang bocoran bae. Ono Si nontonnya ambisan aja ngenes. Iya. Ambisan ngenes maksudnya mah. Oh iya ya wis ki gona penonton ki ya. Mungkin Kang Boyan harapan anak bocoran lagu sedikit tapi kok muncul lagune ning channel siapa kan? Kiajaran channel official. Jangan lupa ditonton ya guys. Lupa nanti ditonton, lagunya didukung terus. terus. Filmnya Kang Boyan. Filmnya Kang Boyan ki. Dan pengarang lagunya Kang Boyan. Sing pengarang lagunya Kang Boyan ki sing aranane Kang Boyan. Ya, salam ya. Salam. Kanggo sing wis dukung Kang Boyan. Sing wis dukung karo Kang Boyan. Tetap support terus. you. Ala penyu katanya ala penyu. Ya wis Kang ki dikarang ki lagune ki langsung diputer kok teskin dia. Diputer ki lagune kanggo sedulur wong Indramayu ya Kang ya. Wong Indramayu lan khususnya ya Kiajaran lah. Ya wis siap Kang. Wis ku guys yo. Arep diputer ki lagune ki. Sok Kang Boyan coba. Ngopi dikit ya. Nah diseripet dingin Kang. Lancar ku wis. Ki liburan. Wah iya. Kau gede. Mana udah ya? Ya tenang penonton sabar ya. Sabar Kang Boyan lagi rokok dingin. Rokok dikit gini. Ini ki konten gonang kalian lah, gonang masyarakat Indramayu kok Ya. kayak maki. Kena Bocoran-bocoran lagu ki. Ceritane. Kone kan bari gawe film maning tunggu tayang maning filmnya ajak apa nontonnya ning channelnya siapa kana? Kiajaran channel official. Tonton Dukung terus ya pemirsa. Ya, yuk diputer Kang. Sok lagu sing kepitu nih. Pengen weru. Aduh, maleset maling bae. Aduh. Bener gak Kang? Iya wis. Durung acan-acan wis lucu gini. Puter maning Kang. Patang tahun lawas jamani anak rontos kaya langkam belanjani dilawani reang kerja tani tapi reang sing disalai. Soalnya durung pragat guys. Soalnya durung pragat ki tenang bae. Anas kata-kata tap-tapane durung pragat. Durung pragat iya. tapane ku. Kok bakal wis tayang mau gak ditampilaken ning channel Tampilakan karo Mas Kiajaran Boyan. channel official tenang bae lagu-lagu bocoran Kang Boyan ki. Ana maning ki guys. Ana maning lagune pirang-pirang pokoknya mah Sing lagune lucu. Kang Boyan ki sing lucu-lucune ki. Diputer maning orang penonton maning Kang Boyan. Priwen, bro, samper pada weru. Kenang Kiajaran ki ana lagune ki. Ceritane main film ning Kiajaran. Iya, Kang Boyan ki. Jadi aktor percis pisan kaya wong medan. Bener kan? Kayak waltok. Keramani si culun demen preman. Nah, si culun kayak kan ya? Iya, gitu. Kemuyung-muyung cungkeling pejaratan. Ulas ya, Bang. Nokrani kembang desa wong jemati. Iya, kan. Ake pisan seneng si nyanjani. Jule hapus bawang kayak Kang ya? Ya iya. Kang Udin Rokiat
Lama tadi wong sukses ya. Tukang shooting nurut ning editing. Wes lah. Ceritanya aku ya genang dewek kan genang grup dewek bro. Dewek ya. Dan mau jajaran sing Bareng jajaran iya. sing kenang konek ya kan Pasti ya. lucu gini. Ya wis ku guys, bocoran-bocoran lagune Kang Boyen, terus karang-karangan lagune dhewek kan ora. Jadi bokatan sing pada pengen request apa pesan-pesan ning Kang Boyen bisa kontak bae ning Sorkin channel Sor wiwitan Kang ki. Boyen ki ning Soro Senar Ayo, ki. Soro Senar ki. Ning Soro Senar Kene. ki ana tulisan kone mak ki. Kene neneng Tulisannya channel Kang Boyen ngapa kana? tulis wah channel kula mah. Iya. Wong edan. Wong edan aja ganti-ganti bae Kang channel gambar penonton pada weru nganan. Channel Gelandangan Budeg official. Gelandangan Budeg official. Ana ning kono ga. Oke. Nah, mau kan lagu mau kan. Silakan kini ana lagu apa maneh ki Kang? Senang penonton ki ora. Sekian ki. Harusnya mah penonton kini sing request ki. Iya, sebenarnya mah Kang ya. Sebenarnya mah kono ya. Soalnya Kang Boyan kan wis lagi dari peran film wis nyiptakan lagu dewek juga beli. Sekin sing sedih-sedih ki gunang penonton ki ana lagu apa maneh sok diputer maneh bocoran-bocoran lagu bae Kang. Sampai wong penonton ki ambar para penasaran beli ya beli. Kang Boyan. Ada sing sedih makin ki. Judulnya ki patang tahun beli balik-balik. Laki ngurus beli katon. Laki ngurus ya disangkae ngurus beli katon. Pirang angka bukan? Ya akeh angka mah. Oke, lho. Pokoknya mah kejadiannya kina aspisan kena wong lanang ki. Wong wadon ku ilokan anu beli. Iya. Ilokan disangkane orang ngurus anak. Sampai tekang plontos, disangka di paimangan. Iya. Ya wis coba Kang dites lagune kayak apa maning ki. Lagu rada lucu kini. Iya, bro, dites maning Kang, kok dingin. Di anu maning Kang, diputer maning ke lagu Maning, Kang? gunang penonton ki aku. Lagi nonton King Konek ki. Awas jangan lupa di apa kana Kang? Subscribe. Di Shockbacker. Oh, awas ya ki. Arep diputer maning bocoran lagu maning. Lagu sing kepira ki Kang? Kian lagu sing ke pitu. Kepitu. Wis akeh Kang Boyen lagu yang sing kepitu guys. Tonton terus pokoknya. Nanti tonggoni lagune ki. Ya, diputer Kang. Terus Kang Boyen ki priwen sang lagune gunang penonton ki ambar weru ki. Iya. Khusus penonton ya. Khusus kanggo penonton ya. Sing kelangan emas, sing ngerasa kelangan emas, sing wis sukses apa ya. Tolonglah Contohkan kamu penonton ki. Tolong ditiliki kuburane lan pokaten wis laka ditiliki kuburane ora. Urusan sing eman-eman ning wong tua ya beli. Konon angger bae waras apa kan doane wong tua keding. Iya. Waras sukses. Bener ya Kang. Ya Kang Boyen coba diputer kisah karo ngopi ki Kang. Kanggo sakabehane ki. Oh kita kurang enak. Kurang enak ki Kang duh sing rada nyesek. Lan bapak sing wis langka. Aduh cocok bukan. Nyesek ning atine Kakang tap beneran. Kita makanya sampai bisa tuku rumah wong tua lakaning umah pengen sung pernah repot takkan wong tua gawe beban. Wis Kang wis. Lagu saja maning Kang ya. Ya wis Kang ki kesuwun gonang masyarakat Indramayu sing wis dibocoraken lagune titik sing wis ditunggu-tunggu konek ki. Lamun muncul kah ya. Matur kesuwun pisan. Ini pesen-pesennya Kang Boyen karo penonton ki sok ngomong bar apa kok tadi pesennya Kang Boyen mah tetap semangat, tetap sehat ya beli. Amin. Tetap jaya Amin. ya beli. Lan tetap dukung channelnya Jajaran channel official lan bari didelang channelnya Dua Putri travel Dua Putri official. Nah pada baik guys anu
sponsor travel. travel. Oh, Sponsore ceritanya iya. biar. Kini guri layar ya guys, guri layar layar. guys. Kini Bintang pengi ki guys. bintang pengi ki gara konten ki Pengi. gorang siapa kini? Kenang sampean Gorang kabeh sampean. guys. Kini dia tunya. Kini sing pada waras-waras ya guys, masyarakat Kiajaran. Mm-mm. Ora Kang Boyen ki selalu sehat. Kang Boyen di Selalu layar. ceria ya Le. Iya. Pokoknya mah masyarakat oke lah pokoknya mah tetap dukung. Ya wis, Kima buat penonton yang sudah subscribe, terima kasih banyak kasebnya. Suwun. Kesuwun Yang pisan. di subscribe maning ku channelnya Kang Boyen ga. Mohon bantuannya, dukungannya nih travel Dua Putri official baik. buat bos Hongkong, bos Taiwan, bos Singapura, bos Malaysia, pokoknya dibantu subscribe ya karo penontonnya. Jangan lupa ya, Jangan tekan lupa. tombol lonceng notifikasinya. Semoga berkah, amin ya robbal alamin. Yes Kang Boyen, kita Yes. ditutup bayakin ya. Siap, siap. Bokatan kone lagu wis jadi, tinggal di apa kan Kang? Diupload langsung beli kan ning Kiajaran Jajaran channel official. official. Bokatan sing pengen uru lagune Kang Boyen ki sing akan muncul di nanti kone. Dukung ya terus. Oke. Sing apakah Kang arep gawe video klip ya kan ya? Iya, Bocorane Kang. bocorane. Arep gawe video klip Kang Boyen nanti. Video klipiku lagune film pertama. Film pertama nih, Lakon. temen beli kelakon kak, arep digawe kan video klipnya. Pokoknya mah enjoy lah buat kalian pokoknya ki. Gunang sekabehane bae lah. Pokoknya mah Sedulur wong Indramayu. wong Kiajaran ki anak artis muda Kang Boyen. Anak artis dadakan ya Kang. Iya, dadak edan kayaknya mah. Yes Kang, ki wis ditutup ya Kang ya. Wis Oke. kesuwun pisan, wis Oke. mbaturi karo wong penonton ki. Oke. Bengi-bengi wis diajak ngevlog bareng, Heeh. konten bareng. Ya kesuwun diakhiri bae ya. Pian pesannya ke Kang. Pesannya mah tetap sehat lah ya masyarakat se-Indramayu KB ya. Sing wis nonton Kang Boyen Amin. selalu ya. Sip, Dan jangan lupa apa Kang? subscribe. Subscribe di Dan, channel iya, Travel Dua Dua Putri Putri Official. Official. Thank you. Oke. Salaman Kang. Matur kesuwun ya. Iya. Wis. Tonton terus ya guys ya. Oke. Wassalamualaikum.